meski afal iku tujuannya mendidik tetap juga itu kalau ngaji akhlak. Kowe ora iso nglepas diri teko afal karena kowe sedang memerankan peran. Skenario yang mengikuti dirimu atau dirimu sing ngikuti skenario. Tanpa disadari kowe ngikuti skenario sing dibikin. Tapi bagaimana kowe supaya sadar bahwa skenario harus mengikuti diri, watak dan karakter? Ya syukur. Satu saat awakmu ngaji sampai aku dengan cara begini, kita ngomong-ngomong sing enak, penjelasan, memaknai sesuatu makna, doge sampai mudeng harus dengan kalimat, dengan wejangan, dengan kaweruh, dengan suara yang masuk di telinga kita. Hati-hati sifat-sifat amaroh, pelawangannya lewat kuping, sifat sufia, pelawangannya lewat irung, sifat luama, pelawangannya lewat tutup, sifat mutmainah, pelawangannya lewat netro. Palungguane mutmainah nang akhlak, palungguane sufia nang pikiran, palungguane luama nang ingatan, palungguane amaroh nang perasaan. Berarti nek sampean sik diwejang iki, sik gunakno alat sifat amaroh. Mergo krungu nang kuping, yuk lungguh nang perasaan. Sing iso ditempleki setan iku pikiran, ingatan, perasaan. Akhlak ora iso bertenggere mutmainah. Segala sesuatu elek mesti apik. Apik masuk dikatakan elek tetep apik, elek masuk dikatakan apik tetep apik iku akhlak. Unen-unen ngene iki kadang-kadang tak ajari. Monggo sampean gawe kekuatan sifat amaroh sing pelawangane nang kuping. Krungu indah. Wah, dadi babong. Enggak. Nyerap gak nang afaalmu nang akhlakmu.
yuk kue mikir, yuk kue eling-eling ingatan, yuk kue nganggo perasaan. Mongko iku yang beda no menungso karo iblis, menungso karo kewan. Gitu Pak. Mereka ku berikan mata tidak digunakan untuk melihat hal yang baik. Mereka ku beri telinga tapi tidak digunakan untuk mendengarkan hal-hal yang baik. Bahkan mereka ku beri hati tidak digunakan untuk merasakan hal-hal yang baik. Maka mereka seperti kawan binatang ternak katanya. Surat Al-An'am. Kowe iki dhewe kuping ngrungokke. Oke. Ibadahe amarah. Yuk kowe ndelok Gus penampilane ngene, duwe moto. Satu seneng yo. Nah, yuk kowe duwe ambekan minangka iku bisa ngendhalikno uripmu. Yuk duwe tutuk minangka piye carane belajar siar ngomong. Gus gunaknya semua potensi, baik akhlak, baik lisan, baik pendengaran, yang ngrungokke dhewe, baik penciuman, yang menyeimbangkan kesejatian hidup. Suatu saat, Gus ngajari awakmu dengan cara menang. Bukan ibadah amarah sing kudu. Delok kahanan. Ngenteni Gus. Iku akhlak aja. Nabi Musa belajar nang Nabi Khidir ora teko lisan. Nabi Khidir mek ngomong ojo kakean takon. Wasno ayat. Ibadah wong kelas telu. Nek percaya mung nganggo kuping tok. Mata tok. Penciuman tok. Indah enggak ada orang berkasih sayang kamu lihat? Enggak. Apakah seorang anak dipukul sama bapaknya itu sesuatu hal yang tidak indah meski apa keliru? Tujuannya indah. Tetap indah. Itu kalau ngaji akhlak. Loh, dikepuk ya anaknya. Astagfirullah, dosa gede itu. Padahal kalau ngaji akhlak tetap indah. Dilihat dari apanya? Cara mendidik anak itu dituturi ra iso, dingenekke ra iso. Nek digebuk baru dhek nurut. Meski tidak melampaui batas. Paham. Nenek kamu iku ngikuti Gus, iku tono. Sing sak madya kowe iso ngikuti. Ojo sekali njaluk permintaan sing ra iso ngikuti. Jare Zunun al-Misri, tak akan ada celah untuk seorang mursyid. Tak akan ada celah untuk seorang tua kepada anaknya. Sang anak merasa tidak adil. Coba protes orang bapak ilak ngerti bapak. Iso jawab. Bapak sugih duitnya triliunan, pabriknya nanti-nanti. Lah apa masih ku dikei 1 juta setiap hari. Aku mau dikei 10.000. Ayo, iso ngomong apa bapak? Bapak gak adil. Gak ono celah kanggo wong tuwa. Lasan wong tuwane masih diprotes kok ngono-ngono. Kamu masih umur berapa, Dik? Kelas 5 SD. Terus untuk apa uang 1 juta itu? Kalau celah bagi seorang. Gak ada celah bagi seorang mursyid. Meski yang tahu dirinya sendiri itu sampai itu. Kowe ngumpu apa pertanyaan? Antep nonang aku iso jawab. Kumpullah 10 anak itu untuk protes kepada orang tuanya akan bisa menjawab. Loh, itu maksudnya itu apa jenenge itu harus nyampe nang tingkatan akhlak. Jadi akhlak itu gerak dan diam. Nah, di saat gerak yang kamu lihat dia tidak bersuara dan tidak bisa mengartikan dengan lisan, maka diamlah itu jawaban. Nah, dalam kediaman dan dalam waktu maka jawaban itu akan berubah. Seperti halnya orang itu melihat jawabannya sang anjing tersebut. Anjing tersebut royok pendeta. Jawaban pertama, oh lagi gak mood anjingnya, biasanya yo gak ngono kok.
bukan karena aku menjelek-jelekkan Nabi Muhammad. Yang kedua kalinya, wah gak ada bahasa itu sang anjing. Maka seluruh 40.000 orang menyatakan tidak terima Nabi Muhammad itu dijelekkan. Sang anjing berkorban meskipun dirinya mati. 40.000 orang masuk Islam semua karena ngerti jawabannya. Tidak dengan suara dan lisan. Manusia seharusnya lebih cerdas daripada binatang anjing. Demikian sang Nabi ini waktu menghina anjing yang bermata empat. Kok ono makhluk Allah elek kok matane papat kek manfaate opo? Sang anjing berkata sama Nabimu, aku sendiri berpikir begitu loh. Buat apa Allah menciptakan aku yang wujud rupa jelek seperti ini? Sudah anjing wujudnya jelek. Padahal aku mengetahui bahwasannya segala yang diciptakan Allah tidak ada yang mubazir. Kamu jangan menghina ciptaan Allah termasuk diriku. Kalaupun aku disuruh memilih, aku lebih memilih diciptakan jadi manusia seperti dirimu yang sempurna. Nah, dan sekarang aku tahu jawabannya, hai Nuh. Apa? Ternyata aku diciptakan yang dikatakan orang mubadir jelek buruk rupa begini hanya untuk menyadarkan seorang nabi yang masih tersesat seperti dirimu. Jadi aku disiapkan oleh Allah hanya untuk menyadarkan nabi yang tersesat seperti dirimu, yang tidak menghargai ciptaan Allah. Nangis Nabi Nuh itu. Padahal waktu itu sang anjing juga berpikir, opo aku diciptakno buruk rupa wis dadi asu motone papat pisan itu. Ternyata hanya untuk Nabi Nuh waktu itu menghina anjing itu tadi. Lah yo makhluk kok eleke koyo ngono, wis asu rupane nganu iki piye. Sang asu iso jawab dengan sempurna. Jadi nopo nabi sing tahu tersesat, sing tahu dolim Nabi Nuh. Karena anjing itu tadilah Nabi Nuh itu bertaubat. Itulah makanya kita memaknai semuanya ini jangan dengan lisan, jangan antara gabungkan semuanya dengan pribadi akhlak. Perasaan bisa berkata-kata, pikiran juga bisa berkata-kata, ingatan juga bisa berkata-kata, telinga pun juga bisa berkata-kata. Jadi namanya berkata-kata naik turun, iso api, iso elek. Tapi akhlak, dia cuma menyatakan wagujal hakko wajah kol badir. Dia cuma tahu mana yang hak. Jelek pun hak, baik pun hak. Hanya perbedaan kalimat saja. Yang semuanya di sisi Allah adalah baik adanya. Jadi Allah itu tidak menciptakan hal yang buruk, tidak menciptakan hal yang baik. Semuanya landasan pada ciptaan kehidupan khoyu wa khoyu. Hidup dan kehidupan untuk keseimbangan. Di mana manusia itu ada sesuatu yang tidak mampu untuk ditempuhnya, maka itulah yang disebut buruk jalannya. Yang mampu untuk dia tempuh, maka itulah yang disebut baik jalannya. Jadi mungguhe Allah kabeh ciptaanku apik mungguhe Gusti Allah. Mungguhe Gusti Allah. Mungguhe manusia dipilah-pilah. Karena sebagai tongkat untuk dia berdiri. Sing cocok dalam konteks kehidupan. Nah, jikalau itu disematkan kepada orang yang ahli tauhid, orang yang mengenal Allah, maka itu apa?
Jikalau disematkan kepada orang yang belum mengerti tauhid, meskipun dia ahli ibadah, maka itulah tingkatan zalim. Nah, ini kan pemahaman nopo repot. Tapi kita ajari masalah tentang ilmu tauhid, kadang-kadang awakmu belajari afaal tanpa disadari. Nah, sakno nang awakmu nek gak mampu nang ngene kono. Akhirnya apa? Dadine perkara-perkara sing gak pada tempatnya dirimu. Sakno menyiksa dirimu sendiri. Kalau kebaikan itu ya untuk dirimu sendiri, kalau keburukan ya untuk dirimu sendiri yang kamu merasakan. Kenapa sih kalau kamu makan sesuatu hal sing kamu doyan aja? Ojo panganan sing gak doyan kok sakno mlebu muntah. Karena gak sesuai. Mesti itu panganan. Saya pernah makan makanan Jepang sing setengah mateng muntah karena memang gak sesuai untuk diri saya. Meskipun itu mahal, patokannya bukan sosok mahalnya, mampu nggak masuk ke dalam diri kita. Ya. Mendingan mangan tahu uti-uti malah kono. Iwak salmon setengah mateng dicelupno banyu panas tok kei saus ngono. Jawane kok kabeh dokulu tak coba ki yo muntah ya. Yo tetep iwak mentah kuwi. Nah, karena gak nompo karena padha menungsane sing situk nompo situk ora nompo. Jadi gitu, karena kamu akan melahirkan kelak di alam barzah adalah sifat-sifat dirimu. Ya itu tadi. Nggak ono sholawat jujukane omahku. Tanpa kantau, tanpa keloso, tanpa keloso. Tanpa sama, tanpa kadang, namun amal kang dadi wewang. Lah amal iki nang jadi mulai saiki mengajilah kepada dirimu sendiri, self-talk, berbicara sendiri. Bos yang harusnya saya adakan di dalam diri. Sebagai landasan ukur, mencontoh jalannya para ulama-ulama, torekoh, toreh jalan kote menuju hakikat. Mencontoh kuni sifat dari yang tampak dulu komplit, koyo nang Gus iki sing sik urip, moto iso delok Gus, kuping iso ngrungokno suarane Gus, cangkem sik iso nyopo Gus, irung sik iso ngambung tangane Gus. Lah iki potensi semua. Engko landasane nak wis mlebu, nak wis mati kaya wong mati kuwi mau. Wis ora ana potensi kuping. Apa mata tutup meneh ora krungu kuwi. Iyakah Sunan Giri meridhoi kamu? Iyakah Sunan Giri itu ikhlas kepada dirimu? Waktu kowe ndongakno diterima. Selain mengalat hati, wis ora nggunakno iki pendohiran meneh. Rabitatul Qutb. Sing ana mung situk rasa gawe ngrasake eksistensine Sunan Giri, aku diterima. Nek Rabitatul Mursyid koyo Gus kowe iso ndelok matamu. Tuturane Gus iso mlebu nang kuping. Wangine Gus iku iso tok cium teko aromane. Irunge. Kowe iso nyopo teko lisane. Lho, kabeh iso dipotensino, tapi nek wis mati. Iki gak iso kowe nyopo Sunan Giri selain kowe wujud tunggal. Al-Fatihah tok lakoni dhewe Fatihah. Kowe ora krungu Sunan Giri ngamini. Ambune ya mergo ambu dupa, ambu wewangian sing nemplek nang cungkup makame Kanjeng Sunan Giri Walingo. Kupinge apa kowe diceput, Ari, tak trimo, ya kowe ora krungu. Motone ya kowe ora iso ndelok. Terus apa nih senjata sing gawe ngrasakno nek beliau itu masih ada hidup? Pendengaran batin, lisan batin, mata ketigamu, penciuman batinmu, hoyu nempelin nur, hoyu nempelin sir, hoyu nempelin rohilafi, hoyu nempelin nafs, hoyu nempelin budi. Nang kene sing dirasakno.
kuping digunakno unen-unen sing apik, ngrungokno sing apik. Lisan digunakno ojo sekali ngucap-ngucap nek gak ngucap sing apik. Mata ya digunakno ndelok hal-hal sing apik, sing indah-indah. Iruh yo ngono. Iku nak dirangkep kabeh dadine budi pekerti, akhlak. Saking jaga ikine ra tau mesu-mesu, ra tau nguntik-nguntikno, ra tau ngafir-ngafirke wong mergo akhlake nyekeli. Saking krungune iki moh krungu hal sing elek-elek wis. Mending aku nang jero wae, mending aku ngalih wae. Saking delok iki nyupuri matane kuwi indah iku ndelok hal-hal sing apik-apik, selalu senyum. Napas iku digunakno ora kanggo wangi-wangian tok, kanggo ngendhalikno diri. Tanapas ampas nufuse Allah. Dizikiri pisan napas. Dadine apa? Kulinane ambek Gus iki wejangan do ngrungokke. Ya ana wejangan meneh ngrasani wong kowe iki kok dikon milih kok bingung. Lho umpama ayo kumpul-kumpul kae wejangan. Ayo kumpul-kumpul ngrasani wong ngono kuwi dikon milih kok ora iso. Lho lucu. Ndak meneh kok jadi saksi karo Gusti Allah kuwi. Swara iki nek Gus iki metu mendingan nang jaba meneng. Iso apik lan penak. Lebih. Berkah ya bakso. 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 So. Bakso, Pak. Oh, luntur sik akeh. Baksomu. Dadi Gus iku mau ngomong ngono. Tutuk diuji karo Gusti Allah. Mata diuji. Kuping diuji. Irung diuji. Mlebu nang jero pikiran diuji. Palungguhane Sufyan. Ingatan diuji, palungguhane luwamah. Ati yo diuji, palungguhane perasaan amarah. Akhlakmu diuji, palungguhane mutmain. Nah ini nak belajar karate ya kuwi wis belajar apa ono wae. Aja belajar sing tingkat tinggi gurune iso gingkang iso kebal ngono kuwi. Ah mesti kudu kos. Staminamu ora kaya stamina biasa dikuatno. Nek maune kudu mangane pas. Daging anune kudu pas. Gitu. Nah, kuat. Begitu kowe kepengin kebal kepengin gingkang malah ora oleh mangan kongkon poso, Pak. Beda pisan. Beda. Munggah derajat ki mung ono loro lho, Pak. Munggah karepe dhewe liwat tangga, step by step, 1 2 3 4 5. Apa munggahe digedimbel sesuatu? Munggahe mung ngono lho. Sing enak ya digedimbel iku sakjane. Ning ra enak rasane. Ya, kowe iso mulia direndahke wong. Bakal mulia. Apa tirakat terus ora wani karo kehidupan iki. Minggat nang guwa, wiritan, munggah step by step. Enggal sithik, enggak titik. Mung loro tok kepengin munggah makom. Apa walikane sayang? Benci. Apa walikane mulia? Iman. Oh. Anak kowe ngaji afalullah, ketemu loro perkara kuwi nak afalullah. Moko ilmu tauhid iku gawe senjatamu supaya kowe ora robah.
Banyu iku sok munggah volumene ana loro ya. Diisi karo digedimbel watu. Karepe penyet malah munggah. Penak-penakan wae. Ayo kowe kok milih sing ndi? Tirakat sing terus-terusan munggah step by step. Apa pancen kudu dinyek terus banjur munggah? Ora iso milih. Makanya kowe nak ndonga karo Gusti Allah, ya Allah muliakan diriku dan keluargaku dunia akhirat. Resikone ketemu loro kuwi. Dihinakan apa tirakat sing berlebihan. Resikone ketemu loro. Ayo njaluk dimulyakno kon. Nomor 1 sak Indonesia kira-kira resikone diapakno. Cukup gak tirakatmu, nek gak cukup digedimbel kowe. Sampai iso edan, sampai iso ocul-ocul klambi dhewe muda dhewe. Saking gak kuate pikiran. Nah, sing kuat enak. Nah, karena wong sing ngerti ilmune. Carane. Kowe nak lagi susah, rono niku lagi digembleng niku ngene yo. Aku apik kok sik difitnah terus. Iku tandane arep dimu mulyakno. Wis kabeh lho. Iki lho kan ora. Nah, dadi ngono. Kowe kepengin dimulyakno makane Gus ngaji jurus dimulyakno, aku wis ngomong lho ya. Gurune meneh disalahno iki. Lho aku wis ngomong. Gus nek ngaji nek karate ku gawe kembangan ae. Wah nang panggung enak. Wah apik dinilai to, ora dijak dulu. Paling kok kowe melok Smackdown yo dijak dulu temenan ta. Aku wis ngomong lho ya. Bebas sih kita rungi. Maka para wali-wali Allah dimulyakno Sunan Kalijaga sampai ketuntut-tuntut dadi begal. Ketulo-tulo sampai. Uripe ketulo-tulo, tobat, baleni terus ketulo-tulo. Gorengannya kosong. Apa wis gorenganipun? Iya gak apa-apa. No, makanya aku ngomong, kowe iki njaluke apa nang Gusti Allah mesti dianu, aja disalahke tekate. Umpama musuh iku nganggo pedang ngono kuwi sing disalahno sapa nih sing musuh apa sing pedange sing dipenjara. Lho saya tak takoni ya, pedange apa sing musuh sing? Sing musuh berarti kowe nyalahno Gusti Allah. Ngawur ae wong Allah ngomong, bukan kamu yang membunuh tapi akulah yang membunuh, bukan kamu yang melempar dari apa yang kau lempar. Al-Anfal itulah api, akulah yang melempar. Jadi kowe nyalahno Gusti Allah. Kowe pedange keliru berarti kowe ora ngerti skenario iku. Pedange iso mlayu-mlayu. Makanya nek ngerti tauhid, iku mau tak ada celah bagi orang sing ngerti tauhid iku bagi sang mursyid. Ngerti iki vokale polahe sapa ngerti. Ora kepengin ora karep kok kabeh Mas iku sih ora karep kowe ora karep. Kulino dituturi lisan to, tak tuturi meneng karo aku. Kulino dituturi ditemoni to, tak tuturi meneng karo aku nang jero. Mubah pola osi batin iku budi pekerti pola. Gak ketemu Gus rek. Alhamdulillah ketemu. Ngenteni rek. Wah, iki mulai hafal kowe. Kena hafal kejet-kejet kon ayo. Kon jarene kejak ngaji hafal kon ayo mutiar karo aku. Kulino janji to, janji kudu ditepapi, Gusti Allah paling gak tepapi. Jarine kiamat cedhek, nyatane yamin ya ora kiamat apa Gusti Allah sing salah janjine ingkar. Yo, padahal Allah tidak pernah nyulayani janji. Yo pasti kok iki. Yo motor kowe, kok ngono kuwi. Nah, kowe nek ngaji ngono to, ngaji kulino dituturi Gus. Nah, begitu ngaji hafal tok cuke. Kalau kowe ngono ya opo iki ngono kalau kowe ayo terus teko rahmat ya aku sampai ditakoni yuyut ngomong ngono jaman tengah yuk aku gak golek umat aku gak golek jamaah
Aku gak golek pengikut. Tapi nek kon paham ikut ono aku. Aku ora cari pengikut. Ono loro kok. Ahli tauhid iku tak wis metu, bolohan malaikat. Apa wong bolohan setan wis koyo ngono, padha tutur-tuturan iku. Meneng wae, meneng. Kenapa kok duwe resep meneng? Diam itu emas. Di saat koyo ngene gak usah kakean cakep, gak usah kakean klarifikasi. Diam. Karena diam itu emas. Balik nang wong-wong dhewe. Saringan sak jenggo sing rugi ku sing ngrungokno dhewe duduk Gus. Gus iki gak rugi, gak ngefek. Belas demi Allah gak ngefek. Sing butuh sapa? Gak ono sumur goleki timbul. Oh, kan ngono. Gak usah diem. Saringan atas mereka semua. Oh. Iso dipikir alam malaikat apa dipikir alam menungso. Dipikir alam malaikat serahke karo Gusti Allah. Dipikir alam menungso, aku sumpah kon teko kabeh iki ya. Nah, dipikir kok menungso lho. Sopo sing ngundang awakmu yo? Lho iki menungsane lho, Pak. Karena menungso iku ditemplei malaikat lan ditemplei iblis iku mang. Piye? Betul gua kau saya diam. Kita diam aja. Karena sesungguhnya orang yang bersabar itu di pihak Allah dan orang yang diam itu akan menuai emas. Maka diam itu emas kata Rasulullah. Satu poin. Yang kedua, innallaha ma'as-sabirin. Allah beserta orang-orang yang bersabar. Wis, lu kok gak cerdas sembuh. Pertolongan itu cuma dua. Nek syariat sampai wong hakikat. Apa? Jadikanlah sabar dan sholat sebagai penolong. Oh, itu menengae. Gak perlu. Masuk koyok menenge peso iku mau. Oh, iku aku gak ngono kuwi. Nah, hakime sadar ya gak nyalano peso gak karena dilebokno. Disitulah tingkat kecerdasan spiritual dirimu teruji semua. Nah, titik-titik ora koyo gurune ya apa kowe kare iki bos neleng ngene mlebu koplinge ngene nek ajari mobil ngene-ngene wis berangkat. Begitu di hadapan kono pas ngebut kono ndadak wong nyebrang piye kowe? Ayo kowe ngantisipasi tabrakan iki. Tuwel ana masalah kon dijaluki tempuh iki ana sing mati kono piye kowe? Ayo kualitasmu yang teruji. Wah, lewat. Poinnya itu gimana urusin sabar. Aku mek kei gambaran-gambaran itu jangan pernah menjelek-jelekkan yang lain. Selagi penilaian itu bukan pada endingnya tidak boleh ternilai. Tidak boleh. Sesuatu kebenaran kalau mungguwe Allah itu mesti dalam konteks ragu-raguan kalau itu. Tapi kalau untuk manusianya sendiri lebih berpihak. Gus kok ngono yo? Nah, tapi mesti kowe ragu-ragu, akhlakmu. Aduh-aduh apa aku. Nek Gus iku nek koyo ngono ndablek ngono tapi kok yo iso ngene yo. Nah bingung kowe nek iku kebenaran menurut Allah itu mesti dalam keraguan-raguan. Dan orang yang dijaga sama Allah mesti sesuai jalannya. Dalam keadaan terfitnahkan terus dijogo dengan apa? Diam. Karena diam itu emas, tetap jalur. Dan lebih bersabar karena sesungguhnya sholat dan sabar sebagai penolong. Dan innallaha ma'as-sabirin, Allah lebih dekat kepada orang-orang yang sabar. Oh, sapa sing dipihaki Allah? Sapa di antara kalian yang sabar? Nah, mangan iki mau sabar iki. Enggak.